sekarang. Jangan lupa subscribe, like, komen, terus posting ke semua media sosial kalian ya guys. Jangan lawa duduh opor guys. Iki tahu lombok rak duwe sambel, lombok diglethos. Iki iwake, ambek iki iwake. Sing durung mangan ayo mangan bareng aku. Kaya biasane enak tak pangan dhewe, ra enak tak pangan dhewe, guys. Kulit, guys. Aku senang kulit, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Guys, mangan nek ora pedes ku nek ora pedes iku kurang mantul ngono rasane. Dadine ya ora duwe sambel lambek-lambek diketes ya ora apa-apa ngono, guys. Sing penting ana klenyeng-klenyeng pedes. Bisa, guys. Aku guys, ini ku wongnya tak koneng tak cek neng pasar, tak kon masak iwak, sak opor. Kok belari
guys, wis wareg guys. Wae kuat tenge wae aja. Makasih ya guys wis nonton aku. Aja bosen-bosen subscribe terus loncengnya diurepno bin roh aku terus ngono lho ya guys. Sudah ya guys, makasih ya guys.